Kalau sing dikumbah kalau ya sing anu apa janure lekoh. Lah ya. Lah iki kan ndekne sing lekoh janure. Resik-resik iki. Itu. Mulane sadurunge dikumbah kan iki. Dek iki sadel 650 anu kupat. Lah ya kaya Lek lho. nek gelem obah kan mesti oleh rezeki. 650 wis 650.000. Iya. Wis tak 1000 kok. Lah mulane wong lek gelem obah kan panggah gelem nyambut gawe gelem angkah oleh rezeki. Tuh wilik sing tinggal anu lawang itu ya.